Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Hadid ayat 20. I'lamu annamal hayatud dunya laibu wa lahu wa zinatu wa tafakhurum bainakum. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurum bainakum Wa tafakhurum bainakum wa takasurum fil amwali wal aulad. wa tafakhurum bainakum wa tafakhurum fil amwali wal aulad Kama sali ghaisin a'jabal kuffara nabatu summa yahiju fatarahu musfarra. kama talighaisin a'jabal kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarra Summa yahiju fatarahu musfarra summa yakunu khutama. thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutaman Wa fil akhirati adzabun syadidu wa maghfiratun minallahi wa ridwan. wa fil akhirati adzabun syadidun wa maghfiratun minallahi wa ridwan Wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. wa mal hayatud dunya illa mata'ul Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili
waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. I'lamu ngawerono sira kabeh asal kata ya alama ilmu weruh fi'il amr I'lamu ngawerono sira kabeh annama hayatud dunya angin pastine kauripan donya sak temene kauripan donya iku laibun iku dulinan walahun lan lelahan wazinatun lan perhiasan. Jadi kauripan dunya itu hanya mainan, lelahan, karo perhiasan. Wa tafahurun lan unggul-unggulan fakhor itu menghina, saling menghina, sombong-sombongan, unggul-unggulan. Bainakum antarane sira kabeh wa takasur kasur kasur buka ndi wa takasur lan ake-akean. Jadi kasur itu fil amwali in dalam bondo wal auladilan anak. Dadi awan rano sak temene kauripan donya iku hanya laibun dulinan. Sampeyan krasa apa? Dulinan. Mari asar melayu-melayu. Pengen angkat beban. Terus ayo kudulinan iki. Bal-balan. Ayo bal situk keroyokan arek pira. Ayo dulinan kan. Voli. Balapan. Kayak sapa? Valentino Rossi. Balapan menang oleh piala ya wis. Ngono tok. Hanya main. Lelahan. Ya wis, ya betulinan. Mainan tok wis. Masih oleh juara ya wis, oleh juara ya wis. Wazinatun perhiasan. Lah ndek kene surat Ali Imran ayat 14. Apa kok? Deh. Innalillahi wa inna Zina. Ya. Duh. Zina linnasi hubbus sawati minan nisa'i deh wal banin wal qanatiril muqantarati minadzabi wal fiddah. Terus wal haras. Apa haras? Dadi kauripan donya iku hanya perhiasan. Dihiasi dening Allah zina linnasi kubus sawa. Seneng wong wedok, sapa gak seneng wedok? Ya kumprung. Sapa ora wedok ya mesti seneng. Ya.
Kubu sawati minan nisa saking wadon. Wal banin anak lanang. Ganti anak. Nyenengi anake wong. Ya ngono. Ya sampean lak ngono sih. Sampeyan gak duwe anak. Nggih. Akhirnya nyenengi anake wong. Gowoe nanti. Ya. Ayo malah aku nanti delok film. Asik. Ayo malah aku nanti pantai. Ayo malah aku nanti nang pacet kan. Delok banyak belok. Ganti anak mergo nyenengi anake. Wah. Wis dihiasi menungso iku pesawati minan walbanin seneng anak. Ngono lho. Ganti anak nyenengi anake. Wah. Wa qanatiril mukantarati lan bondo tumpuk-tumpuk seneng kan. Di motor wae seneng. Jam tangan, pirang-pirang seneng. Awane HP tumpuk-tumpuk seneng. Motor akeh, terus mana? Beda motor. Seneng. Kupusai menanisa bain wakana tiril mukantarati minadzabi wal fidda mas. Sapa gak seneng mas? Kepengin ro aku wong. Oleh emas sak tumpuk. Apa wis marem durung? Nabi dawono sampean dikeki emas sak lembah. Kepingin lembah ke dua. Wis oleh dua lembah. Kepingin emas apa lembah ke ketiga. Sampai kapan? Wis sak mangan lemah. Nek salah gere durung mangan lemah sik durung prei seneng bondo iku. Misale sampeyan duwe emas katakanlah iku mang telung sak gudang ngono ae. Ki apa? Prestasi. Digawe prestasi. Iya, kebanggaan kan ngono. Bangga. Sampai pesawate emas, motore emas. Sampai mie iku lho diubur-uburi mas. Sabune iku dicampuri mas. Mari atuh sampean tadahi banyune. Dilelesi maneh. Emas gak iso ilang. Kelompok di apa ngeret wungkul maneh dadi emas maneh. Mina apa? Dabi wal fidda. Wa khailil musawamati, khail iku jaran. Nah saya kan jaran apa? Ya motor. Motor apa yang barang larang? Pirang miliar? 10 miliar. Nah, iku mang sampai apa motornya dilapis emas. Mari ngono ki apa? Tumpaki. Mari ngono. Ya wis diglecak ngoda koleksi. Kulane dulinan ngono lho. Sampeyan duwe gelang jam anyar. Jam sampeyan pirang juta regane? 200.000. 20.000. Ono jam 20.000. 200.000. Sampeyan ndelek jam pirang wulan? Sampeyan kait oleh jam berapa delak ngene ya. Oleh 3 wulan. Sledak. Ya, padha karo gelang karet ku. Sawenenge cuma 3 wulan, mari ngono biasa kayak gelangan karet. Tunggal HP anyar bolak-balik delak ketemu kancane sak pameran. Aku mau oleh HP piro regane? Oh ya iki saingan. Ya. Wa tafakhurun fil amwali wa apa kemang? Wa tafakhurun bainakum unggul-unggulan antarane sira kabeh. Sampeyan beda motor anyar teko nang perapatan apa nang kafe. Cangkruk.
Terus kancamu teko kok beda motor anyar. Beda anyar rek. Model apa iki? Piro? Anu. Kredit ta? Oh, kasih cash. Unggul-unggulan. Kanca teko maneh, ndukure maneh. Beda lanang. Beda apa iki rek? Suzuki apa maneh kok. KZR apa maneh? Unggul wa tafagurun baina wa takasun fil amwali wal aulad akeh-akehan bondo sampean pirang miliar duwike lho gak miliar triliun nek kadang ngomong emas pirang ton akeh-akehan bondo wal aulad anak wah anake akeh ku bangga nung ganti anak ya pusing. Terus kama sali goisin kaya gambarane udan ajabal kufar ajaba iku takjub gawakake al-kufar ing kufar iku dudu kafir ya wong tani kafar iku nutupi dadi wong tani kan digejik marono nandur kacang terus tutupi mulai darane kufar kufur ku tutup ajabal kufar gawakake wong kang nutupi sing dimaksud yaiku petani peladang apa nabatu dukulane dadi nek wis dukul kaya ngene iki nah ini kan nyenengno sing nandur ya ajabal kufar nyenengno gawokno wong sing apa nabatu dukulane sumaya hiju nuli ijo akhire dadi ijo kan sumaya ijun lijo fatarahu mongko ningali sirahu ing tak tukulan musfarron dadi kuning dadi mari ijo dadi kuning kaya ngene iki dadine alum tanduran sapa iki gare iki alum musfarron dadi kuning Sumayaku nunuli ana apa tanduran iku khutaman rusak. Akhire marijo dadi kuning mergo wis tuwek dadi rusak. Sama ro tanduran pari. Nek karo ya iku nek tan pondok iku. Tanduran wak juin. Asale tandur wene ijo diwatun. Terus meteng terus kembang terus panen sumayakunu khutaman uli ana petanjane khutaman rusak dadi asale ijo nyenengno akhire dadi rusak kuning dadi apa damen wa fil akhirati lan ing dalam akhirat adabun syadid seksa kang banget naudzubillahi min dzalik lan di akhirat oleh adab ayo rugi kan sama nuri di dunia pirang tahun 1000 tahun nyawit kae mulai esuk sampai sore sampai bengi sampai esuk maneh kepingin apa oleh dunia kesenangan di dunia wa fil akhirati adabun syadid di akhirat oleh adab rugi kan wis saiki sampean seneng di dunia maksiat paling enak iku apa maksiat paling enak karo
Ya gombol wong wedok. Maksiat paling enak. Nikmate pirang jam? 5 jam? Gak sampai. Pirang menit? Mari diincapno di neraka pirang-pirang tahun. Rugi kan? Senenge pirang jam. Diincapno di neraka pirang-pirang tahun. Padahal dina nek kono 1000 taun ndek kene. Sebalik ibadah paling nikmat apa? Hah? Hah? Ya padha, kaca iku mah haram iki halal. Kene maksiat, kene ibadah. Wis enak di dunia, di akhirat ya tambah enak meneh. Kacae apa? Padha-padha nikmati tapi sing kene haram. Dadi neraka. Nek kene nikmat ya tapi nikmate nang swarga. Wa maghfiratun lan pangapura minawa isange awaridwan lan karidwan. Jadi kesenangan di dunia yang tidak sesuai dengan syariat itu mengakibatkan adab kang sebaliknya. Senajan di dunia ya nikmat tapi dengan dalam koridor syariat bisa oleh pangapura waridwan lan karidwan diridani Allah wis paling enak wis. Wa ma hayatud dunya illa wa ma hayatud dunya ora ana karipan donya illa kejaba mataul ghurur. Kesenengan kang bojo. Kesenengan di donya iku bojo tok. Wis saiki sampean pangan apa sing sampean senengi? Nek tepak pawanes ngowelak sing paling enak ngombe apa? Air putih. Ngombe es apa? Es degan. Ya entene sak gelas, enak. 2 gelas? 3 gelas? 4 gelas? Ya wis gak enak. Mulane kesenengan donya mataul ghurur bojo. Nek di akhirat apa sing diombe? Matu, susu, khamar. Khamar dikene sak botol pira? Gak tau tuku. Bae krungu regane pira pirang juta ngono. Lah nek sing khamar wis nginep per taunan ya larang. Sing produksi tahun 67, saiki pira? Ya wis 50 tahun. Nah iku tambah larang iku. Sak botol ya iso puluhan juta, ratusan juta, kadang-kadang dilelang ngono iku. Regane sak puluhan juta, tapi khamr ndek kono setiap tetehnya lebih mahal daripada dunia isi sampean dol. Kayak tuku khamr di akhirat sak tetes sekali. Nek sampean ngombe khamr di dunia entek sak botol. Nek dek kono sampean entek sak gelas enak, 2 gelas enak, 3 gelas apa enak. Entekno sak ceret enak. Sak tong sampean entekno enak. Mulane kesenangan dunia mataul ghurur, kesenangan sing bojo ngono lho. Senenge ya terbatas, ane ndek kono kesenengane tanpa batas. Kene kumpul karo bojo pirang jam? Ndek kono. Wis sak kano kapok. Kano istirahat lemes ngono. Ya kangkang terus. Wa maghfiratun waridwanun
Dadi oleh mangapura oleh ridho. Mamal hayatud dunya illa mataul gurur. Kesenangan dunia itu hanya gurur, goro, ngapusi. Mulai sepeneng kaya apa ya gak suwe. Contone memang gelang jam. Seneng. Gelang jam rek 1 miliar. Paling senenge suwe-suwe 3 wulan. Mari ngono, ya padha karo gelangan karet itu. Biasa. Beda motor anyar. Upgrade titik seperti. Ya. 3 wulan bakon peret dan ngurus. Ya. Motor anyar ya ngono. Aja sampe bret. Paling suwe 3 wulan. Mari ngono. Kadang-kadang gak kok berubah. Toko TV gede, tau ro sampean TV ku gedene 3 meter. Tau ro, pindi. Itu. Degane Hartono iku. Sak papan tulis iki. TV. Mbok regane pirang juta. Seneng pirang wulan. Ya kaitan tuku seneng paling 3 wulan ngono. Wes. Engko budal kerja isuk mulai bengi. Sapa sing delok? Apa bantune? Ya, mulai kerja wis pegel gak kira delok TV wisan. Sing delok pembantune, mari tandang gawe jam 09.00, masak-masak mari delok TV, sinetron. Ya. Bareng nawan turu. Cerakan teko nyiapno. Ya wis. Sama sing menikmati. Pembantu ini sing tuku gak kober delok. Mergo wis budal esuk mulai peteng, budal gak ketok taek, mulai gak ketok tembelek. Budal sak durunge srenge muncul, mulai sak musih srengenge mendelep. Golek bondo barang wis tuku TV gede sing delok sing menikmati pembantu ini. Itu gale motor api-api sing sering numpai sapa? Supire sing duwe malah jarang. Iya, dadi mulane wis ya gak apa-apa, pokoke aja sampe nglalekno. Nah, akhirat dia bondo akeh ya oleh. Tapi ya konsekuensine anu rek. Apa jenengku? Pemeriksaan ketat. Dadi sak pira ae akeh kauripan donya iku hanyalah permainan unggul-unggulan, sombong-sombongan antarane menungso. Iku kesenengan sing bujuk. Nah, supaya gak sampai kebujuk ya apa ya kita harus tahu bagaimana memanfaatkan harta. Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin, faqina fiddin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.